Ya. Untuk STM. Kita sudah sampai di rumahnya Nyonya Eka. Enak rumah. Lihat kamarnya bayi ya, Mbak? Lampunya sama tambahi berarti. Untung ana sing nungguin ya tapak. Papai ora tapak papai. Engko sing mandi kan? Iya. Mana buyut? Tali pusarnya di sabun ya, Mbak ya? Oh iya. Pesenan Mbak Buyut, tali pusarnya di sabun, terus dikeringkan pakai anduk, baru dibungkus kasak. Oh. Dibungkus, engko lek pipis ngenyek ya sama ganti. Wani kan? Engko lek gak ganti kok ambune bau Mbak. Bosok ngono ya. Jadi memang harus bersihan daerah di ini tali pusarnya. Terus nggak usah diblok-blokin. Oh. Aku pesenan sampean. Kayak anu ku sisa digawa Mbak Eka ya gawe imunisasi ya, Mbak. Ya. Alah pinter. Nyuwun pamit. Ngapunten nggih lek ana kurange pelayanan. Makasih nggih. Ya wis anu. Oh, sampun mboten. Iki pun anget. Lho ya apa aku dikon lungguh Mas. Aku wis pamitan. Waduh, mateng aku. Kita sudah pamitan sebetulnya, tapi sama Buyut suruh minum teh dulu. Wes pamitan gak sih pamit ya Allah Mbak Buyut. Loh. Suruh sarapan waduh. Wis male repot iki wong ki mangis pamit lah kok. Nggih. Tradisi brokowan di Pulau Jawa. Langsung dibrokoi soalnya bayinya perempuan yo, cek gak males. Oh, gak ngerti iki ya. Heeh. Saya kan wis wareg ya. Wis wareg pengen pamit. Wis wareg pengen pamit. Mbak Buyut